sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Aku wingi ning masjid karo Pak Mudin, enek irik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora. Anek kirik dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngaret ah. Ani. Manat kula nggih, Sangarmu. Nah. Apa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayune budhek. Kok budak? Lah iki mah aku kena omong kowe, ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok mbok saradan iki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku iki kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sih kok. Ngandel. Kok ngono kok kan ora muni budhek. Kowe iki sudah rungon, kandhane ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Askem kene iki. Ngandel. Nih, do krungu mboten? Modar kowe. Kok krungu ta? Kula sing ora krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayune kupinge bosok. Nyorna. Aisyah. Sing nyolongan dikethok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan suwek cangkeme, sing seneng zina iki apa to iki? Iki apa? Ya liyane kuwi lah yo enek to. Siksane menungso sing wong elek liyane enek. Mbutewa. Apa? Rambute dawa, kowe pikirane ora sing-sing to. Lah le muni mbut ngono kayane. Mbak mbutmu wae. Ayo mbutmu wae. Rambutmu dawa. Aku ning ngono ya duwe. Litmu ning, kulitmu kuning. Jenengan? Apa aku? Limuceng. Ah iki ketara banget kowe. Lah apa limuceng iki? Talimu kenceng. Tali apa? Ora ana sing tak taleni kok. Tapi sing njiret kuwi. Iki wae. Iki ora sandangan Jawa kok. Lah ya sing penting aku nyandekke tali lho. Iki soceng sondo. Lah iki lagi ya, Pak? Iso kenceng iso kendel. Bapak-bapak kuwi mangsa luwih stres lho tibane wong wedok. Lah kok iso luwih stres? Nyambut gawe rino wengi, siang digawe malam, malam digawe siang. Stres wong wedok. Ya wong wedok sedina nganti wengi, nganti isuk, nganti bengi neh. Kuwi pergawe terus. Megawe tenang, tak belani wong wedok-wedok. Megawemu lho apa yuyu, paling isuk senam. Senam piye? Iya, senam iku demi kebugaran untuk badan sendiri dan untuk alah ya mau isah-isah kuwi. Wong wedok lha kandhani kok. Wong wedok kuwi paling rekoso, Pak. Rekoso ki lanang paling stres wong nyambut gawe kaya ngene iki dikekne bojo. Paham ora? Kuwi rekosone kaya ngopo wong kaya ngono ki mangsa. Wong wedok luwih rekoso. Rekosone apa? Isu, umbah-umbah. Ora rada awan sithik, isah-isah, korah-korah. Engko ngeterne bocah sekolah. Oh terus bengi dikon mlumah uah-uah.